Jajah Sugiem. Lanjut ya. Oke. Okay. Janjine lunga nerang nganti suwe-suwe. Pamit esok lungone ora nganti sore. Pemirsa, sehabis satu lagu ini nanti saya akan mengundang Ibu Aja untuk duet dengan Mas Tejo, didokumentasikan ya, gitu. Janjine lunga ora nganti sprene suwene, nganti kapan tak enteni sak tekane. Top One Music, kerja bareng AG Audio Sound System Indonesia, kawan-kawan Indah Production Indonesia, Atalata Sakuran, Ibu Aja Sukiem dan keluarga. Suara angin, angin sing reridu ati, ngelingake seliramu sing tak tersenani. Pengen nangis ngetoki elo neng pipi, suara baru senadian mungono mimpi. Ngalemmu ngalem neng dadaku, tambah nono rasa kangen neng atiku. Ngalemmu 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 neng aku, benda adem kesiram utan ing dalu. Yo, banyu langit sing ono dhuwur kayangan, watu gedhe kalingan mendunge. Welasono atine wong sing kasmaran, setyo janji senadyan tansah kelingan. Ademe gunung Merapi ponepo, melu krungu suaramu ngomong ke opo. Ademe gunung Merapi ponepo, sing neng langgan Wonosari Yogyakarta. Buat tombok kesel, kontak-kontak sinoman semuanya, terima kasih kerjasamanya. Droning dodo ben ragare.